Perkenalkan, nama saya Nila Harha Najana. Hai. Bentar, bentar, Nila. Kamu kok tiru sebentar. Kamu kok tiru-tiru aku gini-gini toh kok. Hai. Yang nyuruh hai gini siapa? Bapak. Walah, Bapak. Ayo lanjut, lanjut. Hai. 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 Ono ngene barang hai terus. Mwah. Sarung. Ya udah, ayo anak-anak siapa yang siap? Biar enggak, ya udah sampean enggak apa-apa. Ayo kene sampean. Iki satu karo cewek. Heeh. Sini cewek. Sini. Heeh. Ya Allah. Duh. Niki wis ana sing tekan kene. Nggih sampun, tiga dulu, tiga dulu. Heeh. Halo, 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 halo. Halo. Ah, kamu loh. Ini kan udah pernah ketemu sama Abah. Udah toh? Eling aku, duduk dulu. Duduk dulu. Kamu duduk juga, duduk dulu sayang. Duduk dulu. Kamu sini. Salim dulu nak. Ah, pinter. Ah. Alah urung karuan disangoni kok. Salim-salim. Donya ki ra mesti le. Mbok salim, mbok sungkem, cucup tangane urung mesti disangoni sampean. Tenang, tapi iki pancen didikan akhlake wong Bumi Rejo. Putrane tepuk tangan untuk Bumi Rejo luar biasa. Jen, ayo le, salam dulu ke jamaah, ayo. Ayo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Izam. Izam, rumahnya mana Izam? Kongsi. Kongsi itu mana Zam? Bumi Rejo. Oh, Bumi Rejo, dukuan atau dusunnya Kongsi. Heeh. Izam kok ngacung dhisik dhewe, kepengin apa? Sarung. Kalih arto. Zam, Zam kok langsung tes ngono to Zam? Ya disamar-samarke apa Zam, kok langsung sarung kalih arto. Lah sampean kok ngerti nek arep entuk sarung karo arto? Delok teng TikTok, Pak. Dadi pengen kula. Oh, ndelok teng TikTok dadi pengen. Berarti ki Izam ki wis siap iki. Izam, Izam lak ngerti to sing diparingi hadiah karo Abah kuwi dikongkon tampil dhisik, ora kok munggah langsung diparingi sarung karo duit nyimut Zam. Sekolahnya kelas pinten? 4. Kelas 4. SD apa MI? SD. Nizam iki dinoe apa Zam? Iki dinoe apa iki? Minggu. Oh, Minggu, sekolahnya libur. Cita-citanya apa Zam? Tentara. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ini calon anak buah Pak Dan Ramil iki kok. Dadi tentara le ngaji wis Qur'ane wis khatam apa dereng? Dereng. Tekan juz piro Zam? Masih jilid 4 Pak kula Pak. Mosok saya jilid 4 Zam. Nggih. Dereng munggah-munggah mboten retos Pak. Lho ngopo kok ora munggah-munggah? Bertos Pak. Oh. Kurang derese kayane Pak. Alhamdulillah iki wong sing sadar diri yo ngene. Kurang derese gek sampean bolosan yo ngajine. Mboten ya Pak. Mosok lek mboten kok sih tekan jilid 4. Nggih. Nizam bolosan yo? Lho. Mboten. Koncone ngarani bolosan kok. Ngopo bolos orang ngaji biasane? Mboten, mboten. Kula mboten bolos Pak, ngapusi niku. Bocah-bocahi. Lho kok sik tekan jilid 4 lek orang bolosan? Mertos Pak. Oh, Izam. Calon tentara kudu sregep sekolahe, sregep ngajine. Iki sing dienggo iki pecine sapa iki? Nganggo mic to Zam. Pecine kula Pak. Pecine kok nganti kaya ngene to Zam? Dikumbahi kalih makene Pak. Hah? Kalih ibuke dikumbahi. Ya make sing salah. Lah wong peci ireng kok dikumbah. Gek dikumbah disikat ngene jam, digosok ngene jam. Mboten dikum. Ya, ya mae iki ya ngono. Lah wong peci ireng kok dikum to, Mak? Mak. Engko mae dipesen, Mak nek peci ireng ora usah dikumbah, ora usah dikum, dijemur wae ngene jam. Nah, ngene. Lah nganti kaya ngene kaya masyaallah jam. Duwe maneh apa ming iki? Duwe melih, Pak. Oh, duwe melih. Nggih, Pak. Tesih anyar. Mpun setahun iki kayane, Pak. Pecine. Iki wis setahun. Nggih, Pak. Sing sijine isih anyar. Mpun suwe, Pak. Ning tesih tak di rumah niku. Pecine. Oh, nek sing kuwi isih di rumat. Nggih, Sing iki ora di rumat. Mboten. Kanggo apa sing iki? Nggih ngumbahi. Jam. Jam saiki misale tak kei pilihan, sampean meh tampil apa? Solawatan mawon, Pak. Kok solawatan mawon? Iso solawatan. Nek mboten azan, Pak. Oh, azan wae jam, azan. Ya apa tau melu lomba azan sampean? Pun tahu. Hah? Pun tahu. Tahu melu lomba azan. Nggih. Ten pundi? Teng Kali Beber. Terus Mpun ping setunggal tok, Pak, kula. Menang apa kalah? Kalah ya, Pak, kula. Ora entuk juara babar pisan. Bertos kula bertos. Juara harapan ya ora. Mboten. Coba tarungoke azanmu piye? Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wis jam wis, penak aku nek dikalahke berarti jurine sing ora beres jam. Apa jurine ora krungu ya jam ya? Jam. Bapake kerjane apa jam? Ngelas niku napa dalan, Pak? Ngelas dalan. Nggih. Maksudnya ngelas dalan ku piye jam? Pinggiran dalan, Pak, pinggiran dalan tol. Pinggiran dalan tol. Nggih, Pak. Dilas. Nggih. Ten pundi le ngelas niku? Teng Jakarta kayane, Pak. Oh, berarti saiki bapake ora ning omah. Mboten teng omah, Pak. Bapake kerja. Kerja. Pulangnya biasanya? 5 tahun. Kuwi ora kerja jam kuwi minggat kuwi jam. Bertos, Pak. Berarti ki bapakmu 5 tahun urung mulih. Ah, bertos pulangnya kapan? Cok surprise. Oh, sok-sok surprise. Terakhir pulang kapan? Wingi pas Idul Fitri kemarin pulang. Mboten. Idul Adha? Mboten. Bertos, Pak, kelalen kula. Lho sampean kelalen karo bapake? Mboten. Tau nelpon apa ora? Tahu, Pak. Dikirimi duit karo bapake. Nggih. Ya wis bener dikirimane duit bapak digunakake sing apik, sing pinter ya. Nggih. Heeh, ya wis. Liyane azan apa? Hobimu apa? Kesenengane Ijam apa? Mancing. Aduh. Engko sok ben dadi tentara mbok tinggal mancing ae kon jaga jam. Tak paringi sarung nggo ngaji ya. Nggih. Ah kene paringi sarung nggo ngaji. Ah kene. Sarungnya cap apa jam? Nggih. Cap apa kok nggih? Cap mangga niki. Ya cap mangga kata-kata ayo siapa ora? Ayo. Mboten saged kata-kata. Ya ora sida tak keip sarung. Oh. Sing diparingi iku sing ana kata-katane kaya ana TikTok iku jam. Sarung mangga maer. Maer ki apa jam? Apik, Pak. Oh, apik. Maer saisi-isine. Sarung mangga maer. Sarung mangga. Cara mriki niku maer niku top ngono ya. Nggih. Oh, ya tak eling-elingi Pak Camat. Maer. Ono kata-kata maer. Azanmu tapi kurang maer jam. Nggih, Pak, mboten napa-napa. Belajar ya jam ya. Nggih. Ya ora usah oke-oke jam, wong azanmu meng ngono. Nggih, mboten napa. 150. Suwun, Pak. Wes. Wes kuwi wis kena nggo. Salim Pak Camat, Pak Camat. Nah, salim kabeh kuwi wis nyangone diwakili Pak Camat. Lah piye wong Danramil ra nggo duit. Ya matur suwun ning Pak Camat dulu. Matur suwun, Pak. Pak Camat. Pak Camat. Dongake to. Dongake to. Ben menang. Mugi-mugi Pak Camat piye ngono kok. Mugi-mugi Pak Camat paringi sehat, waras slamet. Bojone papat. Krungu Bu Camat iso diselentik kupingmu. Lho, kae lho. Eneng Bu Camat nang kono. Ayo njaluk ngapura Bu Camat, ayo. Ngapunten Bu Camat. Ayo ngapunten meneh. Ngapunten Bu Camat. Bu Camat, iki nek ora sampean paringi arta, dongane ora dicabut kae. Moro Bu Camat kono. Njaluk ngapunten, cium tangan kae. Cium tangan kae. Kadung diamini wong sakmene akeh kok. Ayo kono. Srene. Ayo gek ngapunten dicabut kuwi dongamu kuwi. Ayo ngapunten Bu Camat, ayo. Ngapunten Bu Camat. Ayo dongake piye? Dongake. Mbun gak antek dereng. Garwane siji wae. Gandane siji mawon. Garwane. Garwane. Siji wae. Siji wae. Nganti swarga. Nganti swarga. Oh, 50.000 untuk swarga Bu Camat. Wis kono. Bocah kok ora ngerti nek Bu Camat no kene kok. Ya Pak Camat yo seneng-seneng wae Pak Camat. Ayo kamu sayang, berdiri kamu. Nah, ini anaknya siapa? Ini anaknya siapa cantik? Mama. Oh, anaknya Mama. Anaknya Mama saja apa sama ayah? Mama. Kamu manggilnya ayah apa bapak? Ayah. Ayah. Yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Bapak. Kok ono ayah ono bapak? Kamu manggilnya ayah apa bapak? Ayah. Nah, ayah. Terus yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Anwar Zahid. Oh, Anwar Zahid. Anwar Zahid itu orangnya mana? Kamu namanya siapa? Mbak Nila. Mbak Nila. Mbak Nila kok cantik? Yang makein jilbab, yang makein baju siapa Mbak Nila? Mama. Mama. Mbak Nila kesini sama siapa? Bapak sama mama. Oh, bapak sama mama. Mbak Nila sekolahnya di mana? TK kecil. TK kecil. Lah terus besarnya kapan TK-nya? Gak tahu. Oh, gak tahu. Mbak Nila mau ketemu sama Abah Anza. Mau apa sayang? Sarung. Apa? Sarung. Terus mau dipakai apa sarungnya? Buat bapak. Iki asli iki kongkonane bapake iki. Bapak iki yang ngono, bapaknya mana sayang? Oh, bapaknya di sana. Sama bapak disuruh naik. Disuruh nyanyi apa disuruh ngaji? Apa ceramah. Disuruh ceramah? Emang bisa? Susah loh ceramah. Kamu bisa? Yang ngajari siapa? Bapak. Bapak? Bapaknya bisa ceramah? Hah? Bisa? Yang ngajari bapak apa mama? Bapak. Mbak Nila kalau sudah besar nanti pengen jadi apa? Bu Ustadz. Bu Ustadz. Pengennya jadi Bu Ustadz, makanya sekarang udah dilatih sama bapaknya. Minimal yo kena digoleki pekayaan untuk sarung. Judulnya apa ceramahnya? Hah? Ceramahnya apa judulnya? Itu. Apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, ayo mulai ceramahnya. Ayo hadap ke sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Perkenalkan, nama saya Nila Harha Najana. Hai. Bentar Nila. Kamu kok tiru sebentar. Kamu kok tiru-tiru aku gini-gini toh kok. Hai. Yang nyuruh hai gini siapa? Bapak. Awalah, Bapak. Ayo lanjut. Hai. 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 Ono ngene barang hai terus. Mwah. Kepada dewan juri yang Mana dewan jurinya? Kepada abah Anda yang Nila hormati. Nah, Nila juga abah sayangi kok. Nah, terus. Dan teman-teman semuanya yang Nila sayangi. Nila, masa temanmu tua-tua itu Nila? Itu tua-tua itu temannya Nila semua? Hah? Nah, terus lanjut. Abah Andra sehat? Sehat lah. Sehat. Teman-teman semua sehat? Senang gak? Kalau senang, ayo baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Aduh, yang sini belum kedengaran. Sekali lagi yang kompak. Nila, yang situ itu mah nggak denger. Itu nggak denger itu. Ayo sekali lagi yang kompak diajak. Sekali lagi yang kompak. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo bareng-bareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nila, kok suaranya sampai serak-serak gitu? Kenapa? Karena aku bisa. Kenapa? Bisa. Bisa. Terus yang ngajari siapa yang ngajari itu? Bapak. Walah, bapak iki ya lumayan nok. Ayo lanjut. Sengaja saya goda. Wow, kompaknya Nila sayang deh sama teman-teman. Nah, teman-teman juga sayang sama Nila. Teman-teman sayang gak sama Nila? Sayang. Kan sesama teman harus saling sayang. Harus saling sayang. Sekali lagi, harus saling sayang. Dan oh. Ayo lupa ya. Allah. Hah? Lupa. Ya udah, kalau lupa segitu saja ya, sayang, ya. Ngajinya pinter, sekolahnya pinter. Nanti biar jadi Bu Ustazah. Ya? Nah, kamu mau sarung? Dikasihkan Bapak. Sarungnya cap apa? Sarung mangga. No, sarung mangga. Sini sarungnya. Ayo. Nek sarung mangga nggak mungkin lupa kamu ya, Nila, ya. Ayo, sarung mangga, bisa nggak? Sarung mangga. Sarungnya dipakai. Mangganya? Mangganya. Sarung mangganya dipakai. Dipakai apa sarungnya? Buat bapak. Buat bapak. Ah, pinter. Duh. Anak kecil itu nggak boleh dikasih duit banyak-banyak. Kamu kalau sekolah biasanya dikasih duit berapa sangune? 2.000. Lah iya kan 2.000. Udah minta sangu sama Pak Camat dulu ae. Kamu nanti jadi anak pinter nih, sarungnya tak bawakan dulu Nila. Loh, cium tangan kalau dikasih duit. Nah, terima kasih, Pak Camat. Terima kasih, Pak Camat. Semoga Pak Camat. Semoga Pak Camat sehat ya. Amin. Wes 50.000 ae kok sehat. Sehat Pak Camat. Camat dikasih Abah 100.000. No kan udah dapat 150. Tandur telung besok. Kamu ngaji yang rajin ya, sayang, ya. Biar bisa jadi Bu Ustazah ya. Siki sing anu ki ya bapake kok. Dah. Alah, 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 alah. Nduk, kamu kan sudah pernah tampil sama Abah. Dulu kamu tampil apa? MTQ. Ini pinter ini MTQ-nya. Sekarang waktunya udah siang. Kamu mau tampil apa lagi sekarang? MTQ lagi. Nah, waktunya udah jam segini, sayang. Oh, satu ayat aja. Ya udah, ayo. Ini udah pernah tampil bareng sama saya. Saya ingat. Ayo duduk, nak. Duduk. Namanya siapa? Lupa apa? Ainaya. Ainaya sekarang kelas berapa? Kelas 4. Masih kelas 4 ya. Udah pernah juara? Udah, ini udah mau lomba lagi. Mau lomba lagi di mana? Ainaya. Lupa. Tingkat apa lombanya? Tingkat kecamatan. Tingkat kecamatan. Udah pernah juara? Udah. Juara berapa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ya Allah. Nah, kan Ainaya tahu nggak videonya yang bareng sama Abah itu viral? Iya, tahu. Rame tahu. Kamu udah cantik, suaranya bagus. Ayo sambil duduk, nak. Ayo coba. Ini bibit Qoriah Wonosobo ini, Pak Camat. Keren ini. Kamu desanya mana, Ainaya? Klisman. Masuk kecamatan ini sampean. Yang enak nanti tak mintakan duit yang banyak sama Pak Camat. Pak Lurah lo waya pembagian ini sembunyi ke belakang. Tahu aku nek modalnya urung balik. Tapi ya aja sembunyi Pak Lurah. Oh, eneng Pak mantan mboten penak. Alasan Pak Camat anak buah jenengan. Ayo, Nduk, Ainaya, ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Qulil anfalu lillahi war rasul. Ibu ampun bubar rumiyin, donga riyin Bu, mantun ngenten doa nggih. Ampun bubar rumiyin. Fattaqullaha wa aslihu dzata bainikum wa ati'ullaha. Udah satu ayat. Hah? Udah satu ayat. Harusnya kamu kalau satu ayat pakai yang nada tinggi aja, Ainaya. Coba yang nada tinggi sekarang. Yang nada tinggi langsung ayat tengah-tengah. Yang nada tinggi. Langsung yang jawabul jawab. Hah? Sampai Pelajarannya belum sampai. Sampai yang mana? Ayat 2. Ayat 2. Ayo coba kayak apa? Apa pengen dengernya itu yang nada tinggi. Ayo coba. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Nah, sekarang sholawatan. Ayo, sholawatan bisa enggak? Bisa. Ayo, sholawatan yang nada tinggi. Sholawat apa? Asghil boleh. Asghil. Asghil kali apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nah, kamu belajar terus ya, sayang, ya. Ini yang kemarin ketemu saya enak kok, Pak Camat. Ada nada tingginya. Nah, sarungnya mana? Masih ada sarungnya. Nah, udah. Nih, sarung mangga. Ayo kayak yang kemarin. Ayo, Aina. Ayo. Ubur-ubur ikan lele. Orang Indonesia pakainya sarung cap mangga le. Tepuk tangan, udah. Kamu belajar lagi yang sungguh-sungguh ya. Iya. Nanti kalau mau ikut lomba, belajarnya yang sungguh-sungguh. Tanggal 22 lombanya. Oh, lombanya tanggal 22 sebentar lagi. Iya. Belajar yang sungguh-sungguh nih, salim Abah sama. doain ya. Iya, tak doain. Salim sama Pak Camat. Insya Aku Allah. pengen umrah. Hah? Doain ya. Apa? Doain biar aku sampai tingkat nasional Iya, terus tak doa. umrah. Oh ya, Masya Allah. Tak doain. Kalau pengen tingkat nasional, yuk belajarnya harus lebih sungguh-sungguh lagi, Aina. Nah, itu. Masa nggak salim sama Pak Kapolsek sama Pak Danramil? Tuh gak ngasih duit gak apa-apa, yang penting minta doa. Ngasih Pak Kapolsek loh, metu dompetnya kok. Nah, ayo Danramil metu kok. Yes, ini, ayo kamu terima kasih sama Pak Camat. Terima kasih, Pak Camat. Semoga panjang umurnya. Amin. Sehat selalu. Amin. Ganti Pak Kapolsek. Makasih, Pak Kapolsek. Makasih, Pak Kapolsek. Semoga dilancarkan selalu rezekinya. Naik pangkatnya. Naik pangkatnya. Masya Allah, dilungkas kompol berarti dan. Enak kompol bodo 1.000 tok dan. Entengi Pak Danramil ku. Pak Danramil. Semoga selamat. Semoga selamat. Munggah pangkat. Munggah pangkat. Sukses. Sukses. Aman. Aman. Loh, ini penting dan selamat aman dunia akhirat itu penting kok. Yes. Dah, Bu, ngapunten Bu, tadi jenengan nggak mau berdiri. Ini udah jam 1 lewat. Ya, kula niku mestinya, pinter ya sayang ya. Kula niku mestinya belum ada jadwal, ha? Oh, punya abah mana? Ngono njaluk duit, aku tak lalek-lalekke. Ya udah, Tak lalek-lalekke. Kamu itu udah tak lewatkan Pak Camat, Pak Ibu, pangapunten Ibu. Insya Allah lain waktu Ibu. Ini udah jam 1 lewat, jamaahnya belum sholat.